Yuk kedanan rondon gantungan. Oke, salam buat Pak Waura. Ya, ugi Pak Ibal, ugi Bapak Nindi sing duwe kampak moto. Lamongan nggih. Salam jumateng panjenengan Pak Aura, Pak Ibal, Pak Nindi. Yang jagoan kampak moto. Salam saking Bapak Erena. Salam adu dek. Selamat malam. Ya sekali-kali buat Pak Aura, Pak Ibal, Pak Nindi, juga ngerasa lewat live streaming yang mau terkampak mobil Lamongan. Spesial Pak Rena, aduh deh. Bambang Saibo, salam kagum arek PT Marono Merini mati Devi kirim salam kagum Mbak Retno, Mbak Retno, salam Mbak Retno. Mripate tlalak-tlalak awe kakudu rasa atiku yen nyawa manis segere sayangi anakku loro mas wis rondo kuno joko kembang desa apa bisa keturunan momong urip bebarengan aku kedanan rino wangi moktan sakelingan bujang ibarate kadok gayok lintang tak rewangi pati geni atuh dik pamriye atuh mas prek karepen luluh atine aku ora bakal rapi mung sliramu priya sing tak cintai gendok cah ayu jenengmu sapa kamu nanya nanya liramu Dewara Sebodra lilan lono aku ngemis tresno juang ayu kelapa muda legano sampun dangu mas aku diti
jalan ditinggal. Kula niki isih rada gantungan tapi mbok gak apa-apa kerlomak. sampun pisah ranjang nanging ora pegatan durung Kurang ajar do piye Mas bojomu kowe. ke pancen kurang ajar temen Kowe duwe bojo ayu nek bengi lah kok jarang diladeni. Nanging kowe do yo Mas rada gantungan. Aku sabar ngenteni dirimu pegatan. oh ya Oh yes. Titik tresno Mas Ya ke saka kulino sumber galang ketok tambah san. suwe Mas Ketok nih atuh aku deh. kok tambah tresno Eo mbok tinggali lunga Ora Mas sumber galang aku ora aku lunga. iki